Laju lampahing Ki Lurah Petruk kantong bolong. Ingkang kadhiraken ingkang rayi Ki Lurah Bagong. Nalika semanten nggih lumampah minggar gumedhun jurang ingkang raya obor amung gewereng lidahku lawan Raden. Nanduk gandeng winuwus liswang kang munggel kawi papan cerak ginawi adoh, papan adoh ginawi cerak tunggal papane seje caritane nanging kaya bareng angkate. Gumlaring pertapan ing winastan pertapan Pandan Surat ya Pandan Sirat wonten sawenahing brahmana ing mus keladuk yuswa lenggah madaning pecerabaan ingkang keparap Sang Begawan Gondo Pramana. Diserba ingkang garwa nenggih Sang Nyai Gondo Parmana katingal tasih mudha tumaruna parandene ing mangke jibeg bebeke galih Sang Tapa Panembahan Gondo Pramana krana wis sawetawis dangunya mangun bebrayan kelawan ingkang garwa parandene dereng kagungan putra mula tansah katingal tumlawung osike galih katingal nandhang sungkawa parandene datan kendhat Sang Nyai Dewi Gondo Pramana anggenipun tansah nglipur menggaling Sang Panembahan Gondo Pramana. Dadi kumanglu jeling pangandika ing dereng kababaring lisan. Sinongwati jagat inari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambre kanggeng awita dedenceng dencengan om nuwun masang Kalimantabe tinebina ing lodune dumawaing tawang tuwang nuwun sewu penemban. Inggih sampun sungkawa kados mekaten to. Wong astunipun kula menika ugi ngertos menapa ingkang kapenggalih paduka Sang Panembahan. Namung nyatanipun menika tumrapi pengrayi menika mujudaken satunggiling kanugrahaning Gusti. Sabab kula kemutan dawuhipun Panembahan bilih bejo cilaka bungah susah. Sugih kawan miskin menika miturut paduka Panembahan menika satunggiling kanugrahaning Hyang Maha Nasa. Mila kados menapa kawontenanipun kedah dipun tampi kanthi lega-legawaning manah. Jernyatanipun kula lan panjenengan menika mujudaken satunggiling titah ingkang boten kendhat kedah budidaya. Lah ya kuwi nyi. Wis ora kurang-kurang nggonku budidaya piye to carane? Pertapan Pandan Surat utawa Pandan Sirat kene aku kuwi dhewe momongan saora-orane ingkang bak bisa nyambung marang sejarahku. Nanging tekan seprene lah kok dadi pendak-pendak carane Lemah kowe kuwi tak tanduri kok ora tau tukul. Carane wiji tak sebar ya ora tau tukul ki. Njur sesukne aku wis saya tuwa, sapa sing bakal nerusake ana ing pandan surat kene nyi? Nuwun sewu. Kula sampun matur, sampun ngantos kendhatanganipun budidaya. Kurang piye to ya? Ndog bebek sing maune loro saiki mbokong 5. Ewadene ya ora ana kasiyate. Apa nek ngono ora kok aku sing elek ning lemahe sing cengkar. Tobat sampun ngantos ngendika kados mekaten. Panjenengan ngaten menika lajeng dakwa kaliyan kula mujudaken setunggiling siti ingkang cengkar. Nuwun sewu penembahan, menawa dipun keparengaken wonten tiyang ingkang kedah nyebar winih dhateng kula. Hus. Aja ngawu gawar ngawur. Kok njuk kaya ngono nggonmu duwe atur karo aku. Lah inggih mila menika sampun ngantos lepataken dhateng kula. Kula kinten sanes sitinipun ingkang cengkar nanging tumrap kula menika mujudaken satunggiling winih ingkang gabuk. Jernyatanipun winih, winihipun tiyang sepuh menika sampun boten wonten isinipun menapa-menapa. Ditandurane ya ora bakal iso tukul, ditandurane lemaning subur ya ora bakal tukul. Menika tumrap kula panjenengan ingkang lepat. Nek ngono kowe cetha nyalake aku. Mongko sadurunge aku duwe bojo kowe. Kuwi janjane aku niatku arep ngepek karo wong liya. Ning gandeng kowe adreng, ning nyatane saiki kowe bareng tak tanduri ora iso tukul-tukul kaya ngono terus aku kudu piye? Mongko saya dina, dina dadi minggu, minggu dadi sasi, sasi dadi taun. Yen mundhak dadi taune aku saya tuwa ora bakal iso nyebar winih marang awakmu. Wekasan cures. Ya kuwi pertapan pandan surat kene ora ana ingkang nerusake marang Begawan Ganda Paramana iki Nyai. Mula wektu dina iki saka pangiraku rasah padha cucuh-cucuhan. Aja ngluputke siji lan sijine. Neng ayo budidaya, piye carane supaya kowe karo aku entuk palimarmaning Gusti? Upama ora entuk sarta ora dikeparengake kowe kuwi mbobot winihku, ya saora-orane duwe anak pupon tegese mengku marang sawijining bocah dipek anak supaya isih ana ingkang nyambung marang sejarahku sesuk Nyai. Kuwi karepku kaya ngono kuwi. Ing pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang hangajabing tawang. Ong susuh angin ngendi nggone. Ong. Lah menawi cara mekaten menika kula ugi mathuk, kula ugi cundhuk. Lajeng kepareng paduka penembahan kados pundi? Ayo saiki ngene wae, nglakoni tapa ngrame. Tegese mlaku sak puruk-puruk yen perlu ngubengi jagat iki kanthi nglakoni tapa ngrame, tetulung marang sak pepadaning urip, pamenehi payung wong kodanan merehi sandang wong kawudan, menehi pangan wong kaluwen, mongko tanpa pamrih. Kanthi cara ingkang mengkono mau tak kira Gusti bakal ngijabahi apa kang dadi penjaluke awake dhewe. Yen ora dikeparengake duwe anak saka kowe, ya saora-orane kowe karo aku kudu iso mupu anak, tegese golek anak supaya iso nyambung marang sejarahku Nyai. Tobat. Menawi tetulung mekaten kula namung nderek perembahan, monggo kula dherekaken bidal saking pertapan pandan surat mriki. Ayo bebarengan kowe aja ado-ado karo laku jantraku ya Nyai. Nggih, ngestaken dawuh. Om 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 Yat langening kalanggiwan aglar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorote tan padang Om Om Yayi andadosaken kejot araosing manahipun ingkang Raka Indrawati. Dene riki lenggan sakmangke paduka Yai Prabu kepareng amiji dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Kepareng Ambabarana wonten wigatos menapa Yai? Koko Prabu estine manah namung badhe nyara wedhekaken dhateng wujuding pasumpenan ingkang linampan dening ingkang rayi Ngamarta. Wujud pasumpenan ing kados pundi? Mugi andadosna ing kawunengan Koko Prabu nalika semanten wonten ing madyaning pasumpenan kula menika kadidine amethik wujudipun sekar ingkang wonten ronipun cacah gangsal namung rumaos kejut manahipun ingkang rayi Ngamarta dupi sekar menika kala wau kula jundhukaken wonten ing talinganipun ingkang rayi Ngamarta dumadakan tanpa sangkan wujudipun ron gangsal menika kala wau teka gogrog setunggal satemah gagangaking Koko Prabu pasumpenan menika werdinipun kados pundi? Nyuwun sewu. Mboten namung kula badhe andhuh dhateng para paduka Yai Prabu namung menawi paduka Yai Prabu paring dawuh babagan pasumpenan menika kala wau werdinipun menapa? Nyuwun sewu. Ing mriki wonten satunggiling pamomong ingkang langkung pana menawi kedah ngonceki wujuding pasumenan kelinampan dening paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Sinten Koko Prabu? Mboten saged kejawi namung Kyai Semar Badranaya. Mila ingkang saking menika monggo latrandangu dhateng sowanipun Kyai Nayantaka. Kakang Semar, ora usah dadak ngambali apa kang dadi aturku. Kakang Nayantaka mestine wis priksa sarta wis midhangetake apa kang dadi aturing nata Ngamarta. Kyai Semar mara gage werdekna kahanan iki. Nuwun sewu. Kula mboten badhe amerdekaken dhateng pasumenan ingkang linampan ndara kula Puntadewa. Namung kula sowan nganti anak kula Petruk. Sowanipun Petruk sakmangke pinaring ana kalodhangan wekdal munjuk atur ngersa paduka Sin Prabu Darma Kusuma. Mbok menawi Petruk niki napa sing diaturake ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa saged dados sarana wudharing pasumenan ingkang dika lampahi, Ndara. Miyat langening kalanggihan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorote tan padhang asor lan pajaring purnaming kekono dasari mangsa katiga. Ing Petruk kantong bolong apa pancen bener apa kang dadi ature Kyai Semar? Inggih sinuwun. Estunipun wonten atur ing badhe kula njaken rasa paduka Sinuwun Prabu Darmakusuma. Petruk darep atur apa? Mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika tebih wangsul saking negaring Mandaraka. Sira saka negaring Mandaraka wigatine apa-apa ana kawan? Wale-wale menapa? Dipun utus Ndara Sedewa ingkang lerekipun sowan ngersanipun ingkang wa inggih menika Sinuwun Prabu Salyapati ing Mandaraka. Gandheng pawarta sumebar warata saindenging jagat bilih Prabu Salya ing Mandaraka ngempalaken sangga para putra mantu miwah putranipun piyambak. Ing pengangkas sakmangke mbok menawi sampun lenggana anggenipun sampun keladuk yuswa, samangsa-mangsa lengser keprabon badhe mrail-mrail negari Mandaraka dhateng putra mantu lan putranipun piyambak. Lah Ndara Sedewa nalika semanten paring dawuh kaliyan kula kinen nanjaken babagan negari Mandaraka. Jalaran nalika semanten saksurutipun Dewi Madrim lan Sinuwun Prabu Pandu, Sinuwun Mandaraka tautate paring dawuh dhateng ingkang rayi Pandhara Nakula Sadewa, bilih ingkang rayi Ndara Nakula Sadewa badhe kaangkah sarta karangka dados putra sakmangsa-mangsa benjang andum negari Mandaraka badhe pikantuk kamukten saking Sinuwun Prabu Mandaraka. Tumuli Ndara Sedewa utusan kaliyan kula supados nanjaken babagan negari Mandaraka menika sinuwun. Perkara rek mangusa menyung ambreng kadi karunaning kaswasa dosang Ganta Astratmaja. Lengleng lalu mangulati surya mangrang sang wayah umya samara waryanto. Ing Petruk dalem Den, apa sing dadi aturmu mau? Ora ngaya-wara. Petruk niku ora tau goroh kok, Ndara. Napa sing kula aturaken nggih lair batos, napa sing lumaku lan napa sing lumadi. Yen pancen ngono bener, kowe sowan ning negara Mandaraka dikongkon karo Adhiku Sedewa supaya nanjake kamukten negara ing Mandaraka. Leres Den, menika sing lumampah lan kula sowan badhe matur sanipun Ndara Sedewa. Wah, caidan. Sedewa. Sedewa. Kula wonten paring dawuh Kakang Mas. Wah, maju mrene, Sedewa. Maju mrene. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang maweh gandrung. Ing tak takoni, aja mbok tutup-tutupi we prasaja karo kakangmu Jodipati. Inggih, kula mboten badhe wantun dura kaliyan Kadang Werda. Apa sing dikandhake Petruk mau bener? Inggih. Inggih piye? Inggih saestunipun apan kepara nyata mekaten nanging nuwun sewu Kakang Mas, sampun lepataken dhateng kula. Kula namung nanjaken panjenenganipun Kanjeng Wa Prabu Duk nalika semanten ingkang sineksan dening para priyagung. Bilih samangsa-mangsa mangke Kanjeng Wa Prabu menika andum kamukten negaring Mandaraka, kula lan Kakang Mas Nakula badhe kaparingan mboten ketang namung sekedhik. Apa rumangsamu sing wis mbok tindakake mau bener? Apa rumangsamu sing mbok tindakake mau ora ngorek-orek raine wong gerang kaya aku kaya mbarep kakangku? Kowe bayi wingi sore yen arep duwe gawe sarta arep duwe gegayuhan tarena karo wong tuwa, aja nggugu karepe dhewe. Apa kakangmu kurang nggone menehi kamukten karo kowe? Apa dulurmu kabeh kurang nggone nyeneng-nyenengke atimu? Kowe wis direngku dadi dulur ana ing negara Ngamarta. Kowe wis pinaringan kasatriyan sawu jajar salan bumi Rotawu. Ewadene, lah kowe isih ngangah-angah kepengin mukti ana ing negara Mandaraka. Sedewa, nadyan tata lair kowe kongkonan karo Petruk nanging batin kowe padha karo ngraupi peceren karo kadang-kadangmu tuwa. Wah, aku ora sudi duwe adi kaya ngono. Yen kowe isih kepengin ngukup negara Mandaraka, ilang-ilang andhok siji. Yen perlu kudu tetel Pandhawa 5, ora jangkep 5, ora apa-apa. Werkudara, ora pisan ora pindho lah kok dadi nggonmu ngrampungi perkara kaya mengkono. Ora mengko to dhisik, Werkudara? Nggih. Yen kowe ora daksya karo adimu ki piye to? Ya pancen bener. Yen ditonton saka batin pancen kuwi bakale memirang marang para kadang sepuh. Si Adi lan Yayi Prabu Darmakusuma, nanging coba to pitungen. Sedewa kuwi ana benere. Senadyan ana lupute nanging uga ana benere. Wong niate mung bakal nanjihke perkara diparingi lan ora kuwi gumantung marang Kanjeng Paman Prabu Salya. Sing jeneng wong nanjihke kuwi eneng benere. Ora kok banjur Sedewa ngangah-angah kuwi durung karuan, nanging nggonmu nampa ature Petruk iki mau terus mbok anggep Sedewa ngangah-angah pengin njaluk kamukten negara ing Mandaraka. Wong nyatane ya durung karuan. Ra mau nanjihke to Petruk? Nggih, ning nanjihke. Lah kok dadi kowe nesu karo adimu, malah kowe dawuh karo adimu Sedewa ilang-ilangan ndok siji yen perlu Pandhawa tetel ora jangkep 5 ora apa-apa. Lah apa rumangsamu yen ora genep 5 Pandhawa iki ora dadi perkara? Dadi perkara mongko sing duwe perkara Kresna lho Werkudara. Wah. Terus piye? Lah ngono to. Enten-entene raming terus piye to? Mula kula niku matur napa anane njaluk nampa ya njur sak. Nampane niku waton didahar wutuh ngono lho. Beras kok dipangan beras. Ya dimasak sik, dipususi, didadekke sego lagi didahar ngoten ora tok njur wutuh dipangan beras. Ha kemlothak. Mlothak ndasmu. Petruk kuwi ora usah omong kuwi ngapa to? Kula ya sak orane melu ngelekke to. Yen wis kaya ngene iki piye coba? Awat-awat ana adimu ragil. Yen nganti pupus sing pengarep-arep uripe iki mengko kriwikan dadi grojokan gegoyon dadi tangisan Werkudara. Pangapunten, Ndara. Merga lambene Petruk sampeyan ditundhung kalih Keng Raka. Nyuwun ngapunten nggih, Den. Lah kula niku ya ora tau goroh. Arepa kula niku mung panakawan ning sak iso-iso urip kula niku aja nganti kregetan merga kula duwe pakarti goroh. Napa sing kelakon ya kula aturke, A ya kula aturke A, B ya kula aturke B. Monggo ndak dikira sing mboten-mboten. Kowe iki nek goroh sithik ngopo ta, Tru? Hah? Ora iso, Gong. Goroh untuk kebaikan enggak masalah. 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 Kowe iki ora iso ngraketke ndara-ndara Pandhawa laporan kok apa anane. Ndara Sedewa karmo kowe wis piye kuwi ketok nek pasuryane putus asa. Oh, kaya ngono kuwi. Petro, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Merga kowe netepi marang dharmaning kewajibanmu kanthi tuntas lan kanthi becik. Tanpa duwe wigih ringa-ringa kowe matur apa anane. Uripmu kebak kejujuran. Mula aku seneng nadyan kudu ngorbanake marang awakku, ning aku ora apa-apa. Ampun ngoten, Den. Sampeyan ngendika kaya ngoten niku sampeyan ngalem kula ning jane nyocok ati kula. Sok meneh cangkeme iki dijaga. Ora waton ngomong. Pancen ngayal kok. Lho aku tok gajul. Kowe ndak melu gajul kowe iki. Sikile kowe kaya ngono landhepe. Ora aturi sabar. Yen ora dianggep dening para Pandhawa, gunane apa sedaya urip nang alam padhang? Yen ora dianggep peranganing Pandhawa 5. Wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan tak golek dalaning pati aku kae. Ampun, Ndara. Wah. Aku sing salah, Pak. Aku sing salah. Sumene iki nek omong iki nganggo utek. Ora sak penake dhewe oleh aku sing kleru. Aku ora iso omong karo kowe ta. Pira bara iki nek omong ki nganggo disane apa kepiye? Ora cobloko. Ha kaya ngene iki dadine kriwikan dadi grojokan. Geguyon dadi tangisan. Heeh, Kang. Oh, dituthuk kok meneng wae. Sing tok tuthuk ki ndasku. Ya sorry, Pak, ora ngerti ya karang padha dedeke. Kena sirahmu to, Pak? Wis metu getehe. Nyun ngapura ya, Pak. Pancen Bu Agong iki ora ditangisi, ndaramu ditututi. Yen iso diprenggake becik apa nggih. Subang mangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pini panca ing walah kaya wis pantuk pepuntoning tekadku tinimbang aku bali marang Mrojeng Amarta. Siji nampa duka, loro gedhene nganti ora dianggep dening para Pandhawa. Wis ora ana gunane aku urip ana ing alam padhang. Ora ana gunane kesuwen nggo nyawang marang gelaring jagat lan eseming rembulan. Tak golek dalaning pati supaya marem penggaling dulur-dulurku tuwa kabeh leganing atiku. Yata laruta saking godha Sang Kurakala. Yen amutusa Sang Sri kocap nalika semanten. Wis pantuk kepunton ing tekad Sang Sediwarsa pados margining pejah. Parandene pareng dewa dereng keparengake Pandhawa gothang sawiji ingkang tumiyub saking Dirgantara. Nenggih pandhita ing pandhan surat Sang Begawan Ganda Pranawa. Sumlur saking Dirgantara lan ingkang garwa merpek yungganing Sang Sedewa kagyat kadra wekasan. Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa. Nuwun sewu, wonten wujuding Brahmana ing perpeke dhateng jasad kula panjenengan sinten mremban? Dipun tepangaken kula pandhita ing pandhan surat. Nami kula Begawan Ganda Pranawa. Menika semah kula Raden, panjenengan wonten menapa kok katingal cawus guwayanipun? Penemban. Nami kula pun Raden Sedewa. Kula menika peranganipun Pandhawa ingkang wragil. Oh, oh, oh inggih, kula ngertos panjenengan perangan Pandhawa ingkang wragil. Lah wonten menapa kok mapan wonten tengahing wana? Estunipun kula badhe pados margining pejah. Lho. Liripun kados pundi? Tiyang gesang wonten ing alam padhang menika dipun paringi gesang dening Keng Murba jagat teka panjenengan. Gesang namung kantun nyandhang kemawon, lah kok malah pados margining pejah. Inggih, margi sampun mboten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada. Kula sampun dipun singkiraken saking peranganipun Pandhawa gangsal. Mawah kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Werkudara sampun mboten nganggep kula minangka dados sederek. Mila sampun mboten wonten ginanipun kula gesang wonten ing alam donya menika. Bebasan wastra lungseting sampiran sarah mungguh ing lautan. Mboten wonten ginanipun mila kula lajeng badhe pados margining pejah. Aduh Raden, panjenengan menika tasih enem. Panjenengan menika tasih muda tumaruna. Eman-eman menawi panjenengan tumunten pados margining pejah. Samenika ngaten kemawon, kula menika nganglang jagat menika estunipun kula menika nglampahi tapa ngrame. Mugi-mugi Gusti ngijabahi anggen kula nglampahi tapa ngrame pikantuk omong-omongan sak mboten-mbotenipun kula pikantuk anak pupon, tegesipun kula menika pikantuk anak anggenipun mupu nganggep dhateng lare menika. Jengandika Raden badhe pados margining pejah krana lerekipun sampun mboten gadhahi sederek. Krana Pandhawa sampun ngipataken dhateng jengandika Raden Sedewa. Sakmenika ngaten. Menawi Raden Sedewa menika upamiya purun kula rengkuh dados atmaja kula kados pundi? Menika mujudaken setunggiling kanugrahan tumrapipun ingkang abdipun Begawan Ganda Pranawa. Penemban. Kula menika satriya. Kejawi kula menika dipun singkiraken dening para Pandhawa, estunipun wonten gegayuhan kula ingkang dipun pambengi dening kadang kula ing Jodipati. Kula menika bingung. Gegayuhan ora klakon mongko wis disebratke saka para Pandhawa, lajeng kula kedah kados pundi? Mangke rumiyin, mangke rumiyin. Gegayuhanipun Raden Sedewa menika menapa? Kula kepengin anjaken dhateng kamukten negaring Mandaraka. Namung aturipun Petruk, cetha kula tampi bilih kula saged nampi negari saperangan negari Mandaraka kamukten kedah kula tampi kaliyan kadang kula Kakang Mas Nakula. Waton tebratipun sekseni inggih menika Rama Prabu Pandu lan Ibu Madrim. Mongko tiyang sepuh kula sampun boten wonten. Lajeng kados pundi anggen kula saged nuruti menawi dados panyuwunipun Kanjeng Wahing Mandaraka? Raden, panjenengan paring dawuh kemawon kaliyan ingkang Wahing Mandaraka sagah. Lho, sagah kados pundi? Sagah mawi seksi Prabu Pandu lan Dewi Madrim. Lajeng caranipun kados pundi? Mangke kula ingkang budidaya Raden. Penemban. Bareng aku nganggo tata krama ingkang sekawit aku kuwi ngajeni yen to sampeyan kuwi wujuding Brahmana. Nanging bareng tekan puntoning rembug sampeyan paring pangandikan saguana Raden Sedewa, mengko yen iso aku ingkang bakal budidaya srana mau bakal kasembadan. Kosik lah kok dadi kowe arep mbebeda sarta kowe arep ngrusak kamardikaning wong tuaku ing wis mapan ing kasuwargan. Tegese kowe bakal ngogreh-ogreh semarene wong tuaku ya ngono apa piye, Mbah? Saking rika kula rungokke kok kaya sampeyan madoni tiyang Kakang Semar. Ana pendhita ingkang ngawu gawar ngawur arep ngepek anak karo Sedewa. Ning bareng tak sambati aku kudu duwe seksi nggone bakal antuk kamukten negara Mandaraka. Ya kuwi Kanjeng Rama Sawarga Prabu Pandu lan Kanjeng Ibu Sawarga Dewi Madrim. Lah kok pendhita gunung nang nung iki paring dawuh karo aku dheweke ingkang bakal mbudidaya. Tegese dheweke ingkang bakal ngogreh-ogreh kasuwarganing wong tuaku. Aku ora trima Kyai Semar. Tegese piye? Sampeyan teng Mandaraka. Penembahan niki kali ingkang garwa ben ngetutke. Lah mengko yen aku didangu seksi kundi mongko ora ana Kanjeng Rama Prabu Pandu lan Kanjeng Ibu Dewi Madrim pancen mboten wonten. Sedaya pun seda. Ning sampeyan percaya kalih kula mboten? Iya. Nggih pripun? Aku percaya karo Kyai Semar. Nek percaya mang budal. Pendhita niki ben ngetutke. Lah engko yen didangu, wah. Set. Domongi kok ngeyel. Ora usah sampeyan bingung, didangu. Pun mang manut kula, nek mboten manut niki mengke kalodhangan niki semingkir sampeyan gelo. Ngono Kyai. Nggih. Sapa ya, Pak? Wong tuwa dijongkongke. Aku karo bapak ki sok aneh lho, sampeyan iki nek ngendika kaya clap-clup ning kok kaya ana nyatane. Wah. Merinding githokku. Aku kok merinding. Ah. Lah kok ora nyono, lah kok krasa lho. Ana lelakon kaya ngene kok sing tuwa kok do krasa. Krasa piye? Krasa gumelar. Takoni apik-apik krasa gumelar. Petruk ayo do nang Mandaraka engko nek weruh kanane nek ora kaget aja diundang Semar. Ayo. Langaning kalangwan aglar pandan ngoncar tinon lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng kekono dasare mangsa katiga. Wah, Sedewa Raharja sak praptamu. Inggih. Pangestunipun Prabu minantu ing Suka Basuki. Kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, iya tak tampa, tak tampa. Lah iki sapa ana piyai sepuh nyandang cara kabrahmanan mongko mburine ana putri ingkang kelat sajake isih muda tumaruna. Nggih, wale-wale menapa menika tiyang sepuh kula angkat. Lho, wong tuamu angkat? Inggih. Amargi kula sampun boten nggadahi tiyang sepuh mila lajeng kula dipun pupu putra dening Begawan Gandha Pranawa menika saking pertapan Pandan Surat. Iya, iya. Ya ming melu momong karo kowe rak ngono to kuwi. Inggih. Wa. Lah terus wigatine namung badhe nanjihaken, babagan kamukten ingkang sampun nalika semanten wonten wiyos ing pangandika paduka wa Prabu Mandaraka. Bilih putra paduka puneka Dewa samangke badhe nampi kamukten negaring Mandaraka mboten ketang namung sekedhik. Mila kula nuwun sewu gandheng kula menika estunipun sampun mboten nggadahi tiyang sepuh. Wonten pundi purukipun kejawi namung sumendhe dhateng pangaosipun Kanjeng Prabu Mandaraka. Kula nyuwun dawuh. Wah dalah. Setemene ngene nggih. Ewuh aya nggonipun wa bakal matur sarta paring pangantikan. Merga iki ana dawuh ing kadangmu sepuh ing Ngastina ingkang sakawit rembugane sejatine aku bakal maringake kamukten marang sira anakku. Ning merga saka pamutahe anakku lanang ing Ngastina anak Prabu Duryudana kanthi dawuh aku kudu maringake sarta menehi wujuding negara Mandaraka ora ketang sithik kanggo kamuktenmu lan kakangmu Nekula. Waton kudu ana seksine, mongko seksi sing dijaluk Sing disuwun dening anak Prabu Ngastina seksi mau ya kudu wong tuamu dhewe. Yayi Prabu Pandu apa dene Yayi Madrim? Nuwun sewu sinuwun. Estunipun menapa ingkang dipun ngendikaken Nalindra Ngastina menika mboten badhe saged kasembatan. Jalaran tiyang ingkang sampun mboten wonten menika mboten badhe wangsul malih dhateng wonten ing alam padhang menika. Estunipun wonten lereking penggalih Nalindra Ngastina menika namung badhe owel maringaken kamukten dhateng anak kula pun Sedewa. Nadyan menika namung anakku pun. Nanging menika dados tanggel jawab kula. Mila sinuwun, menawi kedahipun paduka Sinuwun Prabu Mandaraka menika kedah nglenggahi bawa leksana. Kedah nglenggahi adil lan kedah saged neraju tuwin animbang. Menapa ingkang dipun suwun ingkang putra Ngastina menika klebet wonten ing akal, klebu wonten ing nalar menapa mboten? Menika ora ateges panjenengan namung badhe nyingkiraken dhateng ing putra piyambak. Ateges panjenengan namung badhe nyelet pangandika ingkang sampun paduka wiyosaken dhateng ing putra pun Raden Nakula Sedewa. Menapa badhe tetel kanalindraanipun Nalindra ing Mandaraka Prabu Salyapati. Awit kawon kawon perbawa kaliyan anak mantunipun Nalindra Ngastina sinuwun. Alah jagat dewa bathara. Wah. Saksuwene urip ora ana wong sing wani nguman-uman karo Nalindra Mandaraka. Lah kok jebul ora kaya sak gedagan iki. Salyanatu ing Mandaraka diunek-unekke karo pendhita gunung. Pandhita ing Pandhan Surat jenenge Begawan Ganda Pranawa. Apa kira-kira kowe wis rumangsa pinter? Lan apa kira-kira kowe wis bisa ngrampungi perkara iki? Perkara aku sora perbawa karo anakku mantu pancen tak akoni. Dasare negara Mandaraka iki kalah perbawa karo negara Ngastina. Lan apa sing dingendikake dening anakku Nalindra Ngastina iki bakal tak lakoni merga anakku wadon wis dimuktekke karo Ratu Ngastina. Mulane ana kawula ana nayaka ingkang padha ngrasani Prabu Salya ki wong sing ora adil, Prabu Salya ki ratu sing ora jejeg, Prabu Salya kuwi ratu sing blendra-blendre. Kaya banyu tumpang godhong sente, upama aku ora mireng aku ora apa-apa. Yen nganti aku mireng mesti bakal tak tugel gulune. Klebu kowe. Klebu kowe. Kowe pendhita mbing kanane. Nadyan kowe arep mbelani karo anakku Sedewa, nanging merga derajatmu ora padha karo Salya. Tanggep kowe menungsa sing mamak mumuk mripatmu, ora ngerti tata krama. Kang mangkono bakal tak patrapi pidana ingkang sak traju lan sak bobot lawan kluputanmu. Ganda Pranawa. Sinuwun Salya. Sampeyan nuding-nuding karo Brahmana. Mongko sawijining Nalindra kuwi kudu ngajeni karo Brahmana. Wong Brahmana kuwi pranata agama. Tegese wong sing menerake kapercayaning menungsa yen to nganti minger kiblate nggone manembah marang manguwasaning dat kamurwing dat. Lah kok dadi ngono ucaping Prabu Salya? Yen ngono sing peteng ora mung paningale Prabu Salya, nanging batine Prabu Salya wis peteng. Merga sampeyan ora iso nyawang sapa sejatine aku, maragake wengakno permana jati Prabu Salya. Loh, wah, Yayi Prabu kula nyuwun pangapura. Oh, padha mati aku. Suram-suram wangkara kingen lir mangoswa kang layon denya langkang memanise wadananira layu Kumel kucemrah nyomaratani ing Yayi Prabu. Yayi Prabu, sepira kula putaning pun Kakang nyuwun pangaksama. Yayi, Yayi Prabu, Yayi Prabu Pandu, kula nyuwun pangapunten Yayi Prabu. Koko Prabu Mandaraka samangke sampun cetha bilih menapa ing dados pepanggil reruba ing dipun aturaken dening anak kula pun Kurupati sampun saged kasembadan. Kula aturi ningali lan aturi mas paosaken kula ingkang rayipun Pandu kelawan Yayi Madrim sampun prapta wonten negaring Mandaraka. Kula suwun Kakang Prabu Mandaraka netepi dhateng pangandika ingkang sampun kawiyos. Sampun ngantos cinacating jagat pinaya ing sesami. Kula namung kepengin muktekaken dhateng anak kula pun Nakula kelawan Sedewa Kakang Prabu. Wah, mbah, mbah. Oh, anakku ger. Mbar, aku njaluk ngapura. Jebul senadyan kowe wis ora duwe wong tuwa, ora duwe bapa lan biyung, nanging tansah jinangkung dening wong tuamu ketitik. Syarat srana ingkang mesine ora bakal kelakon, nanging nggonmu temen nyatane bisa kelakon. Yayi Prabu Pandu wong tuamu katon sumunar tejane kelawan adhiku wadon Madrim. Mbar, mbar. Sesuk upama wakmu ing Mandaraka iki wis lengser ke Prabon. Wakmu Mandaraka iki siji lengser ke Prabon, loro aku wis tekaning pati sedhek dening jagat. Ora ana ingkang dadi ratu ing negara Mandaraka kejaba amung anakku ya kuwi Turasing Madrim, Nekula lan Sedewa dadi adipati kembar ana ing negara ing Mandaraka. Rama Prabu, Rama Prabu, teka mekaten sabda pangandika paduka Rama Prabu. Nggih. Kula nika wong tuwa ora usah ditetah. Kula nika wong gerang ora usah dituntun. Kula wis kleru. Kula wis kleru lan kula kepengin njaluk ngapura karo anak kula Nakula Sedewa. Nek sampeyan ora cocok, sampeyan ora mathuk, sampeyan ora gathuk karo penemune Salya, lenggah wonten mriki sawetawis kula sumanggaken, ajeng kundur kula sumanggaken. Kula wis ora ngrewes karo sampeyan. Kula ora melu karo sampeyan. Anak Prabu Ndarawati. Salya bapakku aku sing sowan. Werkudara. Iya. Kula sing sowan, Ndara. Lho, Semar. Nggih. Lho iki Petruk. Nggih. Wis aja aja nglucu meneh, Petruk. Engko ndak malah kedawa-dawa wektune. Lah sowan kula sore karo esuk niku ya beda ya. Nek esuk ngene iki wis napa perlune kok ndadak. Weruh ora kowe mau tak jak nonton saka kadohan sing dumadi ning Datulaya negara Mandaraka. Wah. Sapa Pak mau kok kaya putih ana asape kebule. Kae mau pangejawantahe Ndara Pandu. Lho, kok ora upacara? Pandu sapa? Lho, Pramuka. Ndara Pandu Dewayana. Oh, karo garwane. Sapa? Dewi Kunti isih iki. Garwane sing nomor 2. Dewi Madrim dadi seksi Ndara Sedewa nampa kemukten negara ing Mandaraga. Paham? Senengane kok. Rada adoh kono. Neng kuping ki mak slenget kok. Lambe kok kaya ambulan. Padake sirine cangkem kula nggih. Werna-werna mawon. Kaki Prabu Ndorowati, kula wonten dawuh paman. Dina samengko wis padhang jagat negara Mandaraka. Wis ora bakal nyawang marang sapa wae, ndak tetepake lan tetep yugemane. Apa sing wis tak ngendikake? Lamun Sedewa lan aku lho besok upamata, upamata sing jeneng menungsa ku ora gumantung marang purbaning Hyang Maha Nasa. Iya. Yen toh aku wis titiwanci netepake leleh keprabon lan manjing brahmana, upama critane sesuk mengkono Mandaraka ki tak paringi karo Nakula Sedewa. Oh inggih, ngestaken dawuh. Yen ketratase aku durung lengser keprabon, aku tekaning pati mbuh kanthi cara sing kepiye lan kanthi lelakon apa Nakula Sedewa ingkang kudu ngrengkuh negara ing Mandaraka. Oh inggih, ngestaken dawuh. Kos-kosan wingking kula nggih, Den. Mbuh, ora caturan. Kula urusane ora caturan karo kowe. Ngono kowe tak tanduki kowe ngarep banyol wae sak penake dhewe. Bener, Petruk ora usah ditanduki. Ayo. Mlumpuk nang rombongan sing gampang guyu. Sing angel-angel ora usah dicampur. Betem-betem urip kok dienggo serem. Mula seksenana inggih ngestaken dawuh. Sira ingkang pengawak Sang Hyang Bathara Suman ndak anggep disekseni dening para Jawata inggih kula nekseni Werkudara. Yo. Yen pun Kakang lali elingno. Yo ngestake dawuh. Ah, syukur, syukur. Nek sedaya pun ketingal padhang, sedaya pun ketingal terang benderang. Mugi-mugi benjang malih Sinuwun Prabu Salya sampun ngantos kalimput. Lan menapa ing sampun paduka ngendikaken kula nadyan boten dipun dhawuhi ugi nderek nekseni Ndara.